Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bismillah, alhamdulillahilladzi nahmaduhu wa nasta'inuhu wa nastaghfiruh wa na'udzu billahi min shururi anfusina wa min sayyi'ati a'malina. Man yahdihillahu fala mudilla lahu wa man yudlil fala hadiya lahu. فقد قال الله تعالى في كتابه الكريم أعوذ بالله ومن آياته أن خلق لكم من أنفسكم أزواجا لتسكنوا إليها وجعل بينكم مودة ورحمة إن في ذلك لآيات لقوم يتفكرون. أما بعد Hadratul mukarramin alim ulama ingkang tansah dipundhut Allah Subhanahu wa taala. Wonten ngarsanipun sepuh bini sepuh ingkang kula hormati. Wonten ngarsanipun para yai, para ustaz, ustadzah saking Dukuh Maron ingkang kula hormati. Wonten ngarsanipun Suhaibul Zaid Bapak Basir dalam keluarga agungipun ingkang kula hormati. Wonten ngarsanipun Bapak Lurah, Bapak Carik saha perangkatipun ingkang insyaallah kula taati punapa ingkang dados perintahipun ingkang dados aturan-aturanipun. Ugi ingkang kula hormati calon temanten kakung saha calon temanten putri. Boten kesupe saking sedaya tamu. Bingkalen alhamdulillahirabbil alamin. Wonten ing kesempatan enjang punika kula panjenengan sami tasih pinaringan sehat wal afiat, tasih pinaringan panjang umur, tasih saged silaturahim, saged muwajahah sesarengan wonten dalemipun Bapak Basir. Muga-muga kanthi wasilah rawuhipun kula lan panjenengan sami ing enjang punika dadosaken doa sepindah kangge calon temanten kakung ugi calon temanten putri antawasipun jam 11. Mugi-mugi kala mangke sasampunipun ijab kabul dipun paringana dados keluarga ingkang sakinah mawaddah warahmah. Amin Allahumma amin. Lumebar dumateng ingkang barokah Allahumma paringana umur ingkang barokah Allahumma amin. Kaya keselak gedang kon muni amin ya rada angel. Muga-muga rezekine kathah Allahumma amin. Utange lunas Allahumma amin. Monine paling seru kathah kaya utange paling akeh Allahumma amin. Tunggal lirik ora wani utang akeh. Amin. Wes muga-muga punapa ingkang dados sajatipun kula panjenengan sami angsal ridhanipun Allah Subhanahu wa taala saged sepindah monggo kula panjenengan sami tansah majeke puji syukur kita kepada Allah Subhanahu wa taala lan ingkang angka kalih muga-muga bikalina Allahumma sholli ala sayyidina Muhammad mahabbah dumateng Rasulullah sallallahu alaihi wasallam termasuk golonganipun umat ingkang diakui, umat ingkang dicatat besok angsal syafaat wonten ing dinten kiamat. Amin Allahumma amin. Dumateng Bapak Ibu sedaya ingkang kula hormati, wau ingkang sampun dipun sampaiake saking talang aturipun Bapak Sunarto hingga menika saking Bapak Ustadz Suryadi. Saderengipun niki kula dados talang atur saking Bapak Basir sakeluarga sepindah ngucapake
matur nembah nuwun sanget panjenengan sedaya sampun karaya-raya klegakaken wekdalipun, klegakaken tenaganipun kangge silaturahim, kangge sedonga sesarengan wonten ing adicara enjang punika. Ingkang angka kalih ngucapake agungé pangapunten. Mbok bilih anggenipun nyediakaken papan palenggahan saha pasogatan kirang pranane wonten ing manah panjenengan sami. Salajengipun bilih wau calon temanten kakung dipun pasrahake ingkang badhe dipun ijab kabulake antawasipun jam 11. Niku saking calon temanten kakung dipun tampi kanthi asta kalih ugi bungaing penggalih. Salajengipun wau juga sampun dipun sampaiake bebetanan sedekahan. Mbuh rupane apa, jumlahe sepira boten ngertos, sementing dipun tampi kanthi asta kalih ugi bungaing penggalih. Nyawun setunggal ingkang dados panyuwunan saking talang aturipun Bapak Sunarto, wadahe enggal dibalekno niku enten merek ingkang sangat luar biasa ten ngandhape niku enten merek enggal balekno niku nyilih. Insyaallah niku mangke dipun pendet isine, wadahe dipun wangsulake. Dumateng Bapak sedherek kang kula hormati, ora usah kesuwen. Ibu jam 09.00 kurang, terus moga-moga barokah sedayanipun. Induku mawon ingkang saged kula sampaiaken nyuwun agungnya papunten mbok bilih anggenipun matur ceplas-ceplos kakak kehilafan kakak kesalahanipun. Billahi taufiq wal hidayah. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh.